siswaku. Turno bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu Antasena. Disuwek inggo sisi. Antasena saedan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Bruno kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhakke anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Pancen bener aku sing dadi Ratu Darawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah. Oh, kae wong iki nek isin terus ngono kae. Piye kan iki dikapake ape kan? Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku, Mas. Gung. Mugi ngayom ana marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati. Rayi paduka ing Amarta ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah betul jagat. Nun inggih, Yayi. Sakanan kok bombong rawuh sing manipun ing Raka Indrawati. Sareng kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asung pambagenipun Yayi Prabu sampun kula tampi kaya bombong rawuh sing manipun ing Raka Indrawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Haji Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Indrawati, kawula nok-nok-non, nggih Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Projeng Ngamarta. Yayi Prabu Darmaji. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro ngersaning Kresna kakangku. Dimas katangipun kakang. Werkudara ngaturake bekti karupun kakang tak tompo ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mlenggah ning datul ya Projeng Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projeng Ngamarta dina samengko iki Yayi. Yayi panenggah nadyan ingkang rayipun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadanging pun kakang Yayi Arjuna ndak tompo siadi ngabekti arepun kakang ora liwat pangestring pun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah. Koko Prabu Indrawati. Iya Yayi kaya ora kurang prayoga praptaning pun kakang ning Projeng Dwaraka. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar ndak tompo orang lihat pangestrinipun kakang Tampanana Yayi nekula sedewa. Iku kula pun dinggo jimat paripik dayana ning ngasantosan. Kula pun dinggo jimat paripikan mawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak manggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Darawati. Yayi kembar iya kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang dina samengko iki Yayi nekula sedewa. Koko Prabu saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Duh Koko Prabu jimat semban kula. Upamiya alit utusan gandhek sakembaran atur nawala. Agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih rikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta.
Saya itu kalau diangkat rakyat orang itu kencana kinari amaduk paduka kanjeng koko prabu sohanya wisaken hermawar kinari amijik yampian paduka kanjeng koko prabu ing Durawati tondo bektini pun kadang taruna itu meraping kadang merdo koko prabu jagat wasisan ingu botoro wayah toro jagat yayi nadya nembe kawiyo sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun jen sinundul puyo manaipun ingu ngeroko ing Durawati dene semanten tondo sih tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ing ngroko ing Dwaraka namung semantena. Tata pacaning ngaprajan ing mekaten menika kala wau. Estunipun boten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Durawati. Krana menapa yayi? Pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tan prabeda kula menika wangsul dhateng Praja ing Durawati. Malah mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinjo dhateng Praja ing Durawati. Kai calno jigo lawan pekewo Durgama sangga runggi Durawati karengko kados dene Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan koko prabu dene mekaten wiya sing pangandika paduka wonten ingkang saklajengipun gandeng sakmangke sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta duka koko prabu mugi kepareng hamba barono dhateng rayi Ngamarta wonten wigatos menapa dene paduka pareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Upamiya tanpa pambengan, mugi Mbah Barana dhateng ingkang rayi, kula nedya ngangrungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati. Koko Prabu sesembahan kula, Koko Prabu ing Duraka, jagat wisaning Bathara. Iya, Yai. Malem-malem menapa? Suwanipun ingkang Raka ing Durawati dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngamarta ingkang sepisan netepi dhateng kewajiban bilih nyatanipun kula menika minangka dados suwing para kadang Pandhawa ingkang Raka menika sampun kajibah minangka dados pujangganing para Pandhawa mila menawi wonten abang biru ning lampahanipun para Pandhawa kula ingkang tanggel jawab kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu handatosaken kagiat arah sing manahipun ingkang Raka ing Durawati duwi sawetawis wonten ing paningaling batos gumana wewayanganipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah negari Ngamarta kadhi kasaputing pedhut peteng ingkang boten sagedipun miyak dening menapa kemawon wekasan daya-daya ingkang Raka tumuli sowan dhateng negari Ngamarta ing wigatos namung badhe nanjihaken dhateng paduka Yai Prabu Ngamarta wonten lampahan menapa negari Ngamarta dene sasmita ingkang kula tampi mekaten kasunyatanipun Yai Darma Kusuma mugi kepareng Mbah Barana dhateng Raka ing Durawati. Ingkang tetela kula nedya midhangetaken sabdanipun Paduka Yai Prabu Ngamarta, Yai Darma Kusuma. Long long ram yang linggang. Driya. Derewang Candra. Kata wengan sumu ing jas katuritan limut kapiataning Rujit Ram Remingri Yama Nawo Kagungin Kagungin wang wiseso Ong Duh Koko Prabu jimat semban kulo Koko Prabu kang paningal sewu nyatanipun direngke mawon punto dewa munjuk atur ngerso maduka Kanjeng Koko Prabu babakan lampah negari Ngamarta
Teko Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun wuninga dhateng Glagat lan ewah-ewahe ning negari Ngamarta Koko Prabu Yayi. Sarawungipun ingkang Rakeng Ndorowati lan kadang-kadang kula para Pandhawa menika mboten namung setunggal kalping kalih dinten nanging sampun mataun-taun kula menika mangertosi dhateng Lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Ugi negari Ngamarta kula menika sampun apal kawontenanipun mila menawi negari Ngamarta menika wonten ewah-ewahan sekedhik kemawon pangraos kula daya-daya kula munjuk atur resa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten menapa lan wonten lampahan menapa ing dumados wonten negari Ngamarta. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu, pengayoman kula. Estu menapa ing dados dawuh Paduka panci kepara saestu bilih dinten sak mangke nembe wonten lampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Kresna kakangku. Werku dara piye? Ora jeneng aku medhot pengetikaning mbarep kakangku. Babar pisan ora. Ya mung mbok menawa mbarep kakangku tidho-tidho kene bakal munjuk atur kersane Kresna kakangku. Mula aku ingin dadi suli ing mbarep kakangku muni bakal matur marang Kresna kakangku. Werku dara gage, matura. Siadi arep matur apa lan Ngamarta iki eneng apa? Watara wis ana sak candra kelungguhan iki. Negara Ngamarta kaya nampa welak ing Jawata. Negara Ngamarta kaya nampa pageblug. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapraloya. Monggo wis ora kurang-kurang barep kakangku nggone utusan karo Werkudara apa dene Janaka. Ngupaya para pandhita winasis, ngupaya Brahmana wiku sewa Sugata supaya nambak rengkaning praja parandene katindake gagar wigar tenan tukarya. Mula kodeng sutaning galih barep kakangku. Ewadene arep matur karo Kresna kakangku. Barep kakangku ora kuwowo jroning galih. Merga wedi yen to dinukanan dening Kresna kakangku. Mula dina iki aku ingkang munjuk atur mersaning Kresna kakangku. Jagat wasisan iku Bathara Wayah turu jagat. Lah kok dadi tekan semono Werkudara? Mongko nyatane mangrasaning pun kakang kelawan para Pandhawa kuwi persasat kaya dene sedulurku tunggal Yayah Rina. Bot reporting Pandhawa ku ya bot reporting Nata Ndarawati. Pepetenging Pandhawa ku ya dadi pepetenging Nata Ndarawati. Lah kok dadi Yayi Prabu ora kersa munjuk atur sarta ora paring pangandikan kelan pun kakang ing Dwaraka. Wah, kaya kowe ora apal karo lambe atine mbarep. Mbarep ku dadi nalindra ana negara Ngamarta yen ana perkara sing dumadi ning negara Ngamarta. Mesthi bisa dirampungi dhewe, aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong liya. Gandeng iki pambudi dayaning Pandhawa wis gagar wigar tenan tukarya. Mula ora ana ingkang ditoleh-toleh meneh kejaba mung Kresna kakangku. Nadyan rada randhat Werkudara nggone matur. Aku minangka dadi wakil ing barep kakangku nyuwun pangapura ingkang gedhe kelawan Kresna kakangku. Wis gandeng Kresna wis rawuh ana negara Ngamarta. Tak jaluk kanthi banget pambudi dayamu minangka dadi pengayom maning para Pandhawa. Kawula lan negara Ngamarta iki gawenen padhang supaya kawula pulih urip tentrem ayom ana ing negara Ngamarta ora nandhang pasiksan merga ketaman pegebluk kaya sing dialami dina iki Kresna kakangku. Ora kudu ngono. Yo. Yo, Dimas. Nadyan dikaya ngopo pun kakang kudu tansah budidaya mrih becik ing kadang-kadangku para Pandhawa. Embane kaya dene Pandhawa kuwi kreta lan jaranipun kakang minangka kusire. Yen to kreta lan jaran kuwi nandhang rusak, mongko jarane ora gelem narik kreta. Tegese kuwi dadi pakaryaning si kusir supaya budidaya kreta lan jaran mau bisa lumaku kaya saben dinane. Yo, kaya ngono kuwi sing tak karepake. Mula gandeng saiki kreta lan jarane lagi rusak. Kusire kudu tanggung jawab dandan-dandan. Budidaya supaya kreta lan jaran mau bisa mlaku. Ewadene kuwi ora saguh. Ewadene kuwi ora bisa dandani kreta lan jarane. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pengayomaning Pandhawa. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pujangganing Pandhawa. Werkudara, piye? Pun ngakang iki titah lumrah, ndak penangake budidaya. Para gage saiki mantengno pangestimu. Yayaji, kula wonten pangendika ing dawuh Koko Prabu. Lelaman ingkang tumanduk dhateng negari Ngamarta menika awis-awis kelampah. Amargi tumrap ingkang Raka Ndarawati, bebenduning dewa pagebluk ingkang tumanduk wonten ing jagat menika sakboten botenipun menika pacoban tumraping para titah ingkang supe dhateng dewanipun, ingkang supe dhateng panembahipun.
monggo dipun gantosi sampun boten saged. Tumuli dewa matedhaken pagebluk menika kene ayo pacu bantu merapi taipun ingkang boten nate manembah. Tuwin tansah tumindak angkara Budi Candala. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kamangka kadang-kadang kula para Pandhawa menika mujudaken satriya ingkang ateteken nate suci, pepayung Budi Rahayu. Boten nate tumindak ingkang nalisir saking anggere-anggering kautaman. Boten nate tumindak ingkang nalisir saking utawi badal saking parentah ingkang maha nasa. Mila dinten samangke malah tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Indrawati. Tuwa tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken Nyai Prabu kedah Waloka dhateng Raka Indrawati. Badhe paring dawuh menapa? Tartemtu kula mboten badhe selak Werkudara. Nggih. Seksenono ya Dimas. Yen nganti pandangunipun Kakang iki mengko aturipun Kakang ingkang nyuwun pirsa kawan Nyai Darmaji. Mongko nyatane Nyai Prabu Darmaji ora kersa paring pangandikan, tegese Nyai Prabu Darmaji ingkang ora kersa negara iki supaya Bali pulih becik meneh. Yo, aku dadi saksi. Nyai Prabu wonten timbalan. Kula aturi ngemot-emot tuwin kula aturi mangsuli dhateng laman ingkang sampun kelampah. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Saderengipun negari Ngamarta menika nampi welak ing Jawata menapa wonten lampan ingkang elok-elok ingkang dumati wonten negari Ngamarta. Inggih, ora kudoro. Nggih. Piye Dimas pandangoning Koko Prabu kaya mengkono? Ora susah dadak walang ati. Aja tidur-tidur nang aturke. Aturno marang Kresna kakangku. Malah babar pisan nglakon dening sandang dening para Pandhawa. Supaya Kresna kakangku bisa ngenteng-ngentengi lelakon ing para Pandhawa. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Sadèrèngipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk ketaman welak ing Jawata. Wonten lamaning ingkang edap-edap ing dumados wonten negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada murca saking negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun pustaka Jamus Kelima Sada menika Koko Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Pati-pati linu Pranayaka Dyasraharja Panagari becik-becik Parandene tan dadi Kaliyasing Kala Bendu Malah bangkit mangkinan dotro Rupi tukang leribati Ung Ung Jagat wajah ini botor wajah Botor jagat perkudoro Ya kaya ngene iki lho bab sing aku ora patiya cocok aku ora patiya gathuk pun ngakang ora patiya mathuk. Ora mathuk ora gathuk nggon apa para gage kowe paringa dawuh karo Werkudara. Ana lelakon mursaning pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada lha kok Yai Prabu sak kadang kadian siji wae ora ana ingkang matur kawanipun ngakak. Monggo mestine Werkudara ngerti yen to pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dudu pusaka baen-baen. Kejaba kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi uga panutaning para kawula sanegara Ngamarta. Mulai yen to pustaka Jamus Kelima Sada kuwi ilang saka negara Ngamarta, mestine wae ana bab ingkang dumadi ingkang tumanduk marang para kawula, ya ingkang sinebut ingkang mbok kandhakake wujuding pagebleg ingkang tumama ana ing kawula negara Ngamarta. Mula sesuk meniki yen ana apa-apa matura kawanipun Kakang, ana apa-apa sithik wae matura kawanipun Kakang. Yen nganti kaya ngene iki piye? Suwe nggone pustaka Jamus Kelima Sada oncat saka negara Ngamarta siji para Pandhawa ora ana ingkang matur kawan pun Kakang sing dadi korban para kawula. Kawula ingkang ora ngerti kentang iki mulih lakon pojok pleret ing kahanan kudu nandhang ketaman pegebluk akeh sing lara nganti tekaning pati. Ora coba aku tak takon karo kowe yang ngono kuwi sing luput sapa aku tak takon karo kowe. Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kowe nang kene ora dikon pidhato. Kowe nang kene dikon goleki menyang endi dulenging pustaka Jamus Kelima Sada Kresna kakangku saguh dadi pengayoman Kresna kakangku saguh dadi suwe para kadang Pandhawa
bareng-bareng kakangku matur yen tumpus toko jamus klimo soto kok malah semune kowe dukani karo para Pandhawa. Kowe srengken karo para Pandhawa Kresna kakangku yen mung ditinggal wong nesu ora bakal ana rambunge. Rawing Kresna kakangku dadi padham tumraping para Pandhawa mula piye carane supaya pustaka jamus klimo soto ketemu ora sakungan gunung sing tanpa guna. Ya, Werkudara. Nggih. Yayaji, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Samangke gandeng pustaka jamus klimo soto menika ical kula saged mestani bilih. Pageblug yang tumanduk wonten negari Ngamarta menika inggih krana dayanipun pusaka ingkang sampun loncat saking negari Ngamarta. Mila dinten sak mangke monggo sesarengan dipun upaya wonten pundi dunenging pustaka jamus klimo soto. Lajeng anggenipun ngupadi kados pundi Koko Prabu kula sampun nyebar para prajurit telik sandi. Bebasan sampun kula sebar kiblat papat kekalangan midri jagat parandiri mboten wonten tondo-tondo lenggahing pustaka jamus klimo soto. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang kagungan pustaka jamus klimo soto menika Pandhawa. Ing mestinipun ngupaya menika inggih Pandhawa. Mboten kok utusan dateng sanggyaning perjurit sanggyaning Nayaka lan Punggawa menika lepat. Ingkang kedah ngupaya menika inggih para Pandhawa mila dinten sak mangke monggo kula kanthi supados manekung dateng resaning Hyang Mahanasa. Kanthi alampah semedi Pandhawa wonten ing madyaning Datulya menika kula kanthi alampah semedi mboten kitang namung telung kedheping paningal. Manteng pangestinipun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat supados Narbuka pepadhang wonten pundi durungipun pustaka jamus miyang jimat klimo soto. Menawi tetilo mekaten kula namung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ngestokno dawuhing Koko Prabu Ndarawati Werkudara. Nggih. Ora ketang sedhela megeng napas nyebut asmaning Hyang Mahanasa ingkang mawantu-wantu sarta matumpa-tumpa supaya Hyang Maha Agung paring pituduh marang para Pandhawa. Ya, ngestoke dawuh. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Ora ketang sedhela tingkemna netramu megeng napasmu nyebut marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat nyuwun pituduh menyang endi dening pustaka jamus klimo soto. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Semono uga kembar, inggih Koko Prabu ngestaken dawuh, inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Semanten ugi Yayi Swami kula dherekaken mboten ketang namung sakedheping paningal nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kula pitados menawi Pandhawa gangsal menika sesarengan kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti tartemtu Gusti paring pepadhang tumraping para Pandhawa. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Monggo Yayi. Sigrum besem dupa sanata ngamarta bel kukus sundul ngawiat angebaki jroning kedhaton negari Ngamarta. Sangya para Pandhawa nata ngamarta Raden Werkudara Raden Arjuna miwah nata ing Ndarawati sami sesarengan sedhakep salutuju kanggo nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta tanon kang pinandeng amung kejawi panguwasaning Dat Kamurweng Dat nggenipun nyuwun kersaning Gusti supados Narbuka wonten pundi dunungipun pustaka jamus miyang jimat klimo soto. Dadak sakuling mangke dereng pantoro dang manggenipun sami angening kencipta katingal nata Ndarawati wis jugar nggenya alampah semedi sigran jugaraken sangya para Pandhawa kagiyat nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Thank you.
yang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta. Oh, kang mitraning asta aneng asta. Oh, Koko Prabu. Kagiat raus sing manah kula dereng ngantos paripurna nggen kula manekung semedi. Jumbo kalian dawi pun maduka Kanjeng Koko Prabu teko maduka njugaraken dhateng ing rayi Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Yayaji kula wonten timbalan. Menapa ing sampun kula aturaken menika nyata dipun tampi dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat Ketitik. Nadyan Yayaji tuwin kadang kula panenggak menapa dene kadang kula panengah dereng nampi sasmitaning dewa. Nembe telung kedheping paningal kemawon kula sampun nampi sasmita bilih. Dewa sampun mitrang wonten pun didunungipun pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Kresna kakangku, Werkudara piye? Aja guyon. Nggone nglakoni semedi lagi sedhela apa Kresna kakangku wis entuk sasmitaning dewa? Werkudara, wong yen manekung nggone semedi mongko lahir batin ora perlu dina-dina. Yen perlu amung sak kedheping netra wae wis entuk wenganing dewa. Yen pancen kowe entuk wenganing dewa, gage kowe paring pangandikan pustaka Jamus Lima Sada nyang endi? Yen pancen papane cetha aku ing bakal methuk kundure pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, apa? Ngerti yo. Kowe tak kandhani apa ing dikendhikake dening Yai Prabu Darmaji yen to pustaka Jamus Lima Sada uncak saka negara Ngamarta kuwi keliru. Kelirune nggo nendi? Kelirune merga pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana ingkang nyolong. Wah. Ana sing nyolong. Iya, ana sing nyolong. Paringa dawuh. Yen pancen pustaka Jamus Lima Sada eneng sing nyolong sapa? Yen ratu, ratu ngendi? Yen brahmana ngendi pertapane? Bakal lak jaluk yen ditiku kuwi mesti bakal tak gawe sungsang bawono balik negarane ratu mau. Werkudara, piye? Aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi bisa nyekel malinge sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Maling mau tok kapake? Minggu mantung. Gumantung tegese diajuk keneng perdoto adil Ngamarta apa manut hukume Werkudara? Yen manut hukume Werkudara, maling mau tak pateni. Dasarmu apa kowe mateni maling mau? Dheweke nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Monggo dadi jalaran patine kawula sing ketaman pegeblok. Tegese maling mau wis jalari akeh pepati nang negara Ngamarta. Monggo hukume Werkudara. Ping siji, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati kudu nyaur pati. Ora nyawang kuwi sapa? Mesthi yen kecekel tak pateni. Kuwi tenan? Yo tenan. Lahir batin, lahir batin. Ora bakal aku wang-wang, ora bakal aku pilih kasih. Yen upama sing nyolong kuwi Nayaka Ngamarta, tak pateni. Yen upama sing nyolong kuwi kawula Ngamarta, mesti tak hukum pati. Saiki yen upama sing nyolong kuwi kula wargamu dhewe. Wong Ngamarta menggoni tembung soma pitu dono dendo. Ora ngomongake kuwi kula warga sanak kadang. Nadyan kuwi anakku dhewe, upamane yen pancen tumindak ala, mesti bakal tak hukum pati. Upama kudu dihukum mati, kudu tak hukum mati. Werkudara, apa? Pengendikaning Syadi kuwi ora ming tak rungokke lho Yayi, ning dimirengke saking para kawula, saking para nayu kang padha gantung sibone ning negara Ngamarta. Upama Syadi ngoncati apa kang dadi ucapmu, dosa lho. Ora ming perkara dosa ning tetel kasatrianku. Saiki ngene. Maling sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau tak pasrahke hukume hukum Werkudara. Wah, yo tak tampa. Tegese maling mau kudu tak pateni mergo wis dadi jalaran pageblug sing tumandhuk ning Praja Ngamarta. Sapa kandha bakal tak goleki yen perlu aku dhewe sing bakal mateni? Lahir batin, yo lahir batin. Supaya mantep pun Kakang Syadi sumpao. Sumpao. Sekseni kiblat papat segara gunung isine rina wengi. Sumpahe Werkudara tak seksekake marang jagat raya, mesti wong mau tak pateni sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, apa? Rungokno.
sing nyolong pustaka James Kimasada mau sabdaning dewa. Tak tampa dudu wong kana-kana nanging isih putramu dhewe ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Sinamber gelap rasaku bareng Kresna kanggo paring dawuh sing nyolong pustaka James Klimasada anakku Abimanyu. Wah Kresna kanggo apa ora kleru nggonmu nampa sabdaning dewa Werkudara cara ngendi to sabda dewa kok kleru iki cara ngendi aku tak takon karo kowe cetha tak tampa yen to dewa paring dawuh sing dusta pustaka James Myang Jimat Klimasada kuwi Abimanyu. Wah, mengko kek-kek dewane ngantuk. Kleru. Kowe iki wong kahanan kaya ngene kok ya isih-isih omong kaya ngono to ya. Wah, mergo atiku ora bakal tekan. Yen atimu ora tekan, kowe wis kebondo karo sumpahmu. Kowe wis kebondo karo sumpahmu dhewe lho, Werkudara. Mongko sing midhangetake ucape Werkudara maling mau bakal tok pateni dhewe yen dusta pustaka James Klimasada ora mingpun kakang ning kabeh midhangetake. Ayo saiki piye? Tak tanteng saiki piye? Kowe wani mateni apa ora? Wah, Abimanyu anakku. Monggo Abimanyu ora tau tumindak ala, Abimanyu kuwi tansah tumindak becik. Tansah junjung derajate wong tuwa. Abimanyu kuwi menungsa lumrah. Abimanyu kuwi dudu ponakane sing gawe jagat, Abimanyu kuwi dudu purunane sing gawe urip. Sing jeneng menungsa kedunungan kulit daging kuwi mesti kedunungan ino lali salah apes lan mati. Dadi aja dupe anakmu Abimanyu kuwi tansah tumindak becik. Kala mangsane wong tumindak becik mesti keseluruh dalan sing kleru. Sak apik-apike wong iki mesti eneng lupute, sak ala-alane wong iki mesti eneng apike. Mula aja banjur kanthi dasar Abimanyu tansah tumindak becik ora gelem colong jupuk. Kuwi ora bakal ketemu ngakal Werkudara. Wah, jlamprong. Kuwi ora mulang karo anakmu, jlamprong anakmu dadi maling. Maling pusaka negara Ngamarta jlamprong Koko Prabu kula nyuwun pejah dinten menika. Kula sampun boten pantes gesang wonten ing Madyapada, kula sampun sisip kula wentah dhateng anak kula. Koko Prabu monggo kula aturi ngunus patrem, kula aturi nujahaken wonten dadanipun ingkang rayi ing panengah pun Janaka Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Kok kowe isih nang kono iki piye? Wah, aku tak kon dawuh ngopo? Lho, aku ora dawuh. Ning aku ngegemi ucapmu dhewe lho. Ngegemi ucapmu dhewe. Werkudara, maling iki tak pasrahke hukume Werkudara. Kowe mau ngucap piye? Sagu. Yen sagu tegese hukume Werkudara, jarene wong nyaur kuwi kudu trep lan jumbo, sak traju lan sak bobot. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Mongko Abimanyu nyolong pusaka pustaka James Klimasada kuwi dadi jalaran pageblug sing tumandhuk ning negara Ngamarta. Akeh kawula sing padha tekaning pati. Turta kowe wis saguh bakal gawe pati ning maling mau lah kok saiki malah ning kono greng-greng. Kowe mangkat ora, Werkudara? Wah, ora usah waweh to. Mangkat ora? Ora mangkat aja kelakon dosa. Aku dhewe nyeng bakal ngelokake marang jagat tetel kasatyaning Werkudara. Wah, Abimanyu.
Konat mata merah engson Priyatin was bogong micil Tudatan pok karyo sangkang renemakan kosti gelong reno sak sekar nyok Koko Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis kula mboten gadahi kekiatan krana paduka sampun maring dawuh pustaka jamus yang jimat kelima sodo cinidra dening anak kula pun angka wijaya inggih Tanjungan Nom Koko Prabu kula nyuwun pengayoman mugi keparenga sak mangke anampi dhateng negari Ngamarta kinten kula sampun boten terpunta dewa lenggah dampar krana sak mangke sampun lingsem Abimanyu ingkang sampun ngorek-orek dhateng pasuryanipun para Pandhawa ingkang boten badhe ical selaminipun gesang nuwun sewu yayi kula nuwun sewu keparenga kula badhe nyuwun prisa inggih menapa yayi nate dawuh kalian pun Abimanyu nalika Abimanyu tasih timur tau tate Nyai Prabu angudang dateng pun Abimanyu inggih Koko Prabu nalika semanten kula kemutan nadyan Abimanyu menika tasih alit parandene sampun saged nampi dateng pangudangipun ingkang rayi nggih anakku Abimanyu cah bagus besok lamun wakmu wis lengser ke Prabun utawa Pandhawa wis bisa ngrebut negara Ngastina lan Pandhawa lenggah dampar ing negara Ngastina sakwise wakmu ing Amarta lengser ke Prabun sira atmajaku Abimanyu ingkang bakal kuwasa lan kuat nerusake sejarah ing para Pandhawa lenggah dampar ana ing negara Ngastina lan luwes purna Bratayuda besok Abimanyu mekaten Koko Prabu jagat wisan niku Bathara. Lah menika yai. Menika mbok menawi dados pancatan Abimanyu anggenipun wonten nyidra pustaka jamus yang jimat lima sada. Jalaripun Abimanyu menika tasih mudha tumaruna kadereng raos ing ngagahan datanpa pitung wekasan tuwuh. Kuwanenipun Abimanyu nyidra pustaka jamus lima sada mbok menawi ginebeng wonten salebeting manahipun anak kula ing Tanjung Anom benjang ngentosi menapa dadak ngentosi purnaning Bratayuda dinten samangke kedunungan pustaka jamus lima sada mbok menawi saged dados sarana enggal daya-daya dados nalindra wonten negari Ngamarta Yayi Samyaji mekaten mbok menawi petanganipun anak kula ing Tanjung Anom inggih menika pun angka wijaya ing kagatri sang kampirang uring angkul kenembet kembet dosang reknaning bawana Dosang regnaning bawono Om jagat masih saneng Bathara menawi mekaten tok sumbering perkawis menika mboten saking sinten-sinten nanging saking ingkang rayi pun punta dewa Koko Prabu kula nyuwun mangapunten Nyai ingkang sampun inggih sampun mboten perlu dipun penggali ingkang samangke malah kelilana kula nyuwun pamit dinten samangke kula madal pasilan badhe nitipriksa dhateng kawontenanipun kadang lopun Werkudara menapa den Janaka. Koko Prabu menapa inggih kedah kelampah Werkudara merjaya dhateng pun Abimanyu bab mangke pinanggih wingking. Kanton kados pundi babaring lelampahan menika Yayi? Inggih Koko Prabu menapa katon kula kantun derek. Malah sak mangke gandeng maduka sampun kepareng. Angada lampahipun kadang lopun Werkudara menapa dene Janaka kembar wonten timbalan kula wonten timbalan Koko Prabu. Budhal kang padha sebo babar pisan ing sunarsa kundur ngedatun kaya wis lingsem lamun ingsun kesuwen mapan nono ing Datulaya iya Koko Prabu monggo kula dhereken Koko Prabu monggo kula dhereken ayo kembar
aja nganti kaya bocah cilik Dimas kadangipun Kakang Yayi Nakula Sadewa. Wis paripurna. Sabdaning Sanata Prabu Darmakusuma nalika sementara saka kundur kedhat tonjlok saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadhang sanggaring Poromban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning prabun. Kawis tinggal saking mandra tindak nyo Sri Naranata katon ngerang penggaling Sri Naranata wau. Wah, Gatot. Wonten timbalan ngadhaw menapa Rama Kyai? Antarja, wonten timbalan ngadhaw menapa Rama Kyai? Antasena, eneng apa, Pak? Kok gembrobyos bapak li mlayu ora kaya adat sabene, kaya kesusu. Tur penggali tak sawang kok kaya ora penak, eneng perkara apa, Pak? Ngendika karo anak-anak? Wah, Gatot. Wonten timbalan. Waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngerti yo. Pageblug sing tumama ana ing negara Ngamarta, jebul sing dadi tok sumbering perkara ilanging pustaka Jambus kelima sada. Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta ngandhake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang wonten nyidra pustaka Jamus kelima sada? Kula ingkang badhe ngupadi, kula ingkang badhe ngupaya. Menawi paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wonten dusta pustaka Jamus kelima sada, Gatot, wonten timbalan. Bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling. Monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku. Hukume Werkudara sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Monggo pageblug sing tumanduk ana ing negara Ngamarta akeh sing para kawula padha tekaning pati. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati, monggo bapakmu wis sago. Menawi tulung mekaten, Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng paduka Kanjeng Rama ing kedah mejahi lan matrapi pidana sik. Aja kesusu. Rungokno kata didawe bapakmu, iki Rama Kyai kata sundi. Kaya aja kaget lecah bagus. Bareng tak desek rembuk, Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus kelima sada. Ora ana liya kejaba amung adimu Abimanyu, Gatot. Oh Kyai. Mboten kinten babar pisan pangandika paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane panjen adimu sing nyolong pustaka Jamus kelima sada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng ngadhang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin mrembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada. Rama Kyai mugi bareng paring pangapunten dhateng ngadhang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi Sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu duh nyono cerak nyono. Werkudara kuwi banjinde banciladan ora adil tumrap sapa sing nandang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tidho-tidho rasamu Gatotkaca, ayo bapakmu are ning Tanjung Anom. Adimu are tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candeti ngopo Dimas? Sik Kang.
bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwandorowati ngandhakake entuk Sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mesthine. Iya. Iki mergo bapak iki banget dene percaya karo Siwandorowati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak lho. Bapak iki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye, Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwandorowati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Rasaku kok ora penak kan. Monggo pendak-pendak aku ngrasake bab sing ora penak iki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukane Siwandorowati, aku sing wangsulan butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Yo menyang yo. Yo. Nek dilegoleki, goleki ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwandorowati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwandorowati iki mung apus-apus. Wow, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ambles bumi Kang. Yo. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitirane ngasta omong kang kumitirane ngasta aneng ngasta oh ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat pola dalah dina samengko wis kelakon penjangkaku nggonku bakal gawe srana ringkiing para Pandhawa gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbo kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana nggone dusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon ora ngerti pojok plereting ing kahanan mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu Abimanyu lokke yang to nyolong pustaka Jamus Klima Sada mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae Werkudara tekan Tanjung Anom Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara yen Abimanyu tekan ning pati Werkudara mesti dirupotake dening Prabu Puntadewa kang mengkono bakal dadi geger antaraning kula warga Pandhawa Pandhawa mati dhewe-dhewe oh neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampekaning nata Ndarawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekan ning pati, mesti bakal pepes bayu kang tapis. Yayi, kula ingkang sok Antasena iki. Hooh, oh, Pak De. Wis ket mau? Ayo ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya cepet-cepet. Ora cepet-cepet piye? Kosek aku kok gumun sampean iki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa
gedhe. Nyun mriksa bab apa? Jari bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jari Siwa Ndarawati entuk dawing dewa. Bener apa ora? Iya, entuk Sena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada wekasan Negara Kamarta ke Taman Pegebluk. Sing ngandakne Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada dewa nalika semana aku semedya ning Negara Ngamarta dewa paring wisik iki mesti paring dawuh mesti ngendikane ngene iki Kresna ulun sang hiwang sapa ngono upamane aku tak takon karo sampean dewa kuwi sapa sing paring wisik aduh aku lali takon mawon Antasena lali takon iya ning wis ngendika wis wong wis dila kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora, ning cetha. Sabdane nek to sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisin-isin karo dulur-dulure, anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu. Mumpung ketemu piye? Aku iki jane rak duwe pepenginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sajeke ngurip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dilo wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pas siram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndeleke krokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum iya jase gedhe pangapuramu ya heeh ora apa-apa nek anu Sekar Wijayakusuma diasta ora Sekar Wijayakusuma sing jarene iso nggo uripke barang mati anu wong mati nggo uripke wong mati heeh kok gawa ora Sekar Wijayakusuma mau ki tak deki siji karo Senjata Cakra ning ngarep kocok ya keri Antasena waduh jan mongko aku pengen banget Toto-toto kan? Iya Dimas. Asa iki siji iki nek nganti keri, aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing digondelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pak Din duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Kuwi ora bakal keri, mergo kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit, kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus. Enten ana sedilo, terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbak aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena? Nggih. Nek Kaca Paesan ora keri. Ah, ngene. Tak weruh wong nonton TV apa piye ngene wis. Iki iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena gage sawangan. Oh iya, wela. Waduh. Lho kok andang semono ya? Wela, wela. Wela, Kang, Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae, Kang. Terus, terus aku tanggung jawab, Kang. Yang Durna panjenengan mentolo kalian dulur kula panjenengan mentolo karo wutune dhewe Abimanyu mang dakwa sing ora-ora sampeyan iku wong tuwa apa bocah wong tuwa Dimas Dimas Antasena piye Kang mrene yo ngandel ora aku wis krasa Kresna kok ambune bensin kulaan
dadi kowe, Mbah. Oh iya, tak sena. Sak durunge aku neruske lek ku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kon dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Anu kon kon matani para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Darawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu? Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, enak Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis lanthi kekuatan matine Pandhawa angel mijet wae kranti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe. Are dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan utak pateni nang kene iki. Aja, aja mengko nek dinengke wae nek baterene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja. Wes yonger Antarsena wes wes wong tuwa kaya ngene ape dikapake Ndi Mas kowe goleke grobak loro Kang dikapake Durna iki gulune taleni grobak nganggo tali sikile ditaleni taleke grobak grobak kon mlayu ngalor karo ngidul ora pedhot wetenge aduh urung wes maksir e wetengku aduh penyiksaan ku ya aja Antarsena aja grobake rong entuk. Aku ora mentolo Ndi Mas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep nggo apa? Aku njaluk makane nek pitik. Durna dilumahke dibontok. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke engko ora notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitik erung entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antarsena aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbak. Bapakmu ngopo? Melu pitulasan bapak mlayu-mlayu. Ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu golek Abimanyu ora kok melu pitulasan. Antarsena. Ngampleng ya ngampleng kakike dicopot. Loro e cak-cak-cak-cak. Wes. Wes piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati. Ijole nyawane begawan tur. Sabar ngono nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar, sabar. Sabar Dimas. Aku kira ngopo-ngopo kowe iki ngopo kowe? Raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak priso mesti bapak nesu. Nesu tak tandangane. Iki gondol nyawa lho Kang. Iki ora sebaene ora sak penake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibuhante karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya.
wanten setan lan kacau. Iki sing dadi tok sumberipun kula. Loro kok isih ngakep rokok. Saya tak ceceke. Loro kok isih arep nyemet udut ora. Dah jenengan aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura dah jenengan ya. Aduh. Gibi terus lagi ngerampungi perkara ini gibi. Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak sae. Turno dibondo. Yo. Aja dibondo. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih omong sak menawa dulu. Aduh, antasena mbok sudah. Eh, ngene. Ku mangsane nang kebo ora. Ora kenceng-kenceng. Aduh, ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng mari. Jitet ta. Digendongan. Asik. Lho. Digendong turun dalan dituthuk yo aja nganti leren. Engko nek tangane kejul lho. Ora. Kita gendong terus arep piye? Kakang Garoco, bapak tak oyahi. Iki engko kon ngomong ning arepe Kakang Garoco karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kon ngomong apa? Aku ora iso pambagi harjo lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem. Iki wis muni gelem. Aduh, wis kang gendong. Gini. Aduh, mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya, Jo. Wes sakaremu Kang, kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Garoco. Ning kowe ndang ngunututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sih kan? Iya. Ono apa? Wis niat armateni Abimanyu. Wis dadi niat ini panen duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Menawa sampean mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tok sumbering perkara. Sopo? Pak Din Durwati, Dimas, aja kurang ajar. Si Wondorowati pepunden kok sik to. Pak Dindorowati sing ngandhake Abimanyu nang pustaka Jaman Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli, ora. Ana sing dadi Pak Dindorowati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sopo? Gorene. Gorene narapi janane gorene Kang. Yo. Waduh, lah membanting keseron Kang Sajae. Iku kaki-kaki iki. Gedhi kencengle kuwi men ambegane lancar. Antasena. Aku kapok Antasena. Hyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena.
Ayo gak omong. Kek jujur. Adat gajah. Kulo yang. Nah, bosok. Orang kaya adimu kakak mungkin nuduk ikaru aku. Menyerang dimun jembalan ini dining Dimas Untur Sinokang, Mas Untur Jo. Juk ngopo, kowe wadul kakak ngerocok juk ngopo. Nek wadul kakak ngerocok terus aku ora gelem ngantil kono piye? Gelem. Gelem. Terus aku wedi no piye? Ora, ora. Ya meng ben padha preso. Eyang. Apa? Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wuk Prabu Ndarawati? Kayak omo. Wagi lingan temi urung irang larane kok blas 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 blas. Inggih menapa mboten ya? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Lima Sudha ngantos Kanjeng Rama jadi pati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya mung Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku berganti kangkene kan Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik napa? Iki wis sampe ya antas sing. Mbok yo wis Dimas. Mesake ketune nganti suwek-suwek kaya jubahi nganti suwek-suwek li ngajar sapi nanti mbok nganti wudor bakal leren aku janji yuk kan neng nganti Abimanyu cilik loro gede tekaning pati sing tak ngui jol iki Abimanyu metu gede durno kudu metu gede ngeri rati pelotot ya ramet tuh yuk senengannya mau wong kok orang itu menghibur diri aku ki loro tenan kok menghibur diri kok orang itu pokoknya neng nganti Abimanyu metu gede durno kudu metu gede iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong tuwa edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, iki Dimas gendong neh. Ngarjak neng ndi neh? Aku arep ngoyak bapa Werkudara. Bapak nek ora tak cegat ndak tuman, Kang sampean le mabur sing banter Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Wong muni ngono e kok dicutuk lho. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margaret kaca wis mabur awak dhewe arene kene. Kang, opo Dimas buntu meneh? Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena. Aku ora rangkepan. Ora rangkepan sak karemu, rangkepan sak karemu tak jupuk kolormu nggo bondo kowe. Aduh, aku dadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya. Eh copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Eh tak talenane. Aduh, gendong Kang. Dimas arene ndi? Aku tak ngoyak bapak, ngoyak bapak ini karo kakak, rukun cuman di ora percaya nek aku sing ngomong. Antarja, Antarja. Opo? Aku mbak tak pipis. Aku tak pipis. Kuwi mengar melayu Kang. Ora, kekuatanku ki sepisan ta ya. Sedela. Yo wis. Panggri melayu tak oyak. Wak buanting tak sabet ki ngebuk awakmu modar. Lho.
Tenan ta. Sing tak nggo ngelap leru godhong gatel. Teng celeki Tantasena. Iki mesti meliset. Gatel ora jebul. Ben, gatel ya ben. Gendong Kang. Aku tak mung gak dhewe. Wis, ayo melu karo aku. Iya, Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Dok jaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindring Drawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso klakon ngrebut Sinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan. Sri Tina ning pasewakan Oh,
Tuan Semba nirengulun kapurba risang morbeng rat Om ing sahanane singtase mawe uko sawagung sa jeng naya gengrat om ing paman bosol sembar sampun wonten tigang dinten ngantos dumugi kelenggan sameniko anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejahing para Pandhawa sakboten botenipun ringking para Pandhawa supados gampil dipun krenah pejahipun namung nggih kula ngantos tigang dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun menapa Bapa Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa Paman Loso Jenar nyawa-nyawa jimat ku longgir sesemban kulo kulo nuwun mangapunten kulo menika apal kalian kakang Perembahan Durna anggen kulo serawong kalian kakang Kumbayana menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun bebasan sampun mboten sagedipun wilang mawi wicalaning driji kulo menika ngertos bilih kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah wedo nanging kakang Durna menika gurunipun tiang perang kakang Durna menika gurunipun tiang ngangsu kawruh babakan kasekten babakan Aji Jaya Kawijayan nalika mudanipun kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun satrepipun lan tertempu saged kasembadan menapa to sababipun kula matur mekaten dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna tartentu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa Kakang Durna ngertos dhateng keringkianipun para Pandhawa mila paduka sampun ngantos bingung ing penggalih paduka sampun ngantos kuwatir nuwun sewu nggih anak Prabu. Tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Perembahan Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Merawi mekaten inggih. Kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna marga layu namung kewala Kakang Perembahan Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina. Ngaturaken kuwandanipun Pandhawa lima cacahipun nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika, sampeyan ampun ming
kadereng kepingin gawe jenak manaipun Duryudana. Kula mboten kepingin Paman Hadir Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang mboten wonten kasunyatanipun. Panjenengan paring dawuh nek Bapa Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa. Kula mboten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Upamiya Maduka mbetahaken bukti nadyan kula mboten saged ngaturaken kuandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging kinarya pangantep-antep anggen Paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan. Ndangu babakan Kakang Penemban Durna. Nuwun sewu menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kalian menapa ingin sampun kula aturaken. Inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Pangkat kepatihan kula caosaken dhateng Paduka anak Prabu trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggir. Ing rekat lampahing rata tanpa antara rapteng sukune ngarga ramkang tumingal ramkang tumingal dendeng saingga praja ong dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasaring mlajar-mlajar nengki Bambang Swatama mangkana pangudas maraning dya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ing ngadhawu ingkang sekawit kuwi nderekake marang jengkaring Bapa Durna. Gone wis semaguh bakal gawe patining para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan. Katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa. Eneng apa Swatama? Sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhah wadana sinuwun. Nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama, tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged mrenah pejahipun para Pandhawa. Sarono sesinglon noto Ndorowati tekesipun salin wujud dados noto Ndorowati nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa Punantarja kaliyan Punantasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud noto Ndorowati dipun pulasara dening Punantasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendelangipun mulasara sak mangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Gusti kula. Awan wonten dawuh nek eneng ngatur kaya ngenten iki kula tatakon karo sampeyan. Kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kalian pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar krana mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape Patih Sengkuni ora nyata, pangkat Patih aja mang balik ke kali kula. Saniki sampeyan aja ngomong apa? Sampeyan aja ngomong apa? Mencap-mencap wong gerak ora nyoto. Aman, nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tua menika nek omong mbok yo nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning omong nganggo waton. Menapi kados mengatur menikah lajeng sinten ingkang kedah dipun lepataken. Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodeng penggalihe. Mbok menawi mangke duka amargi gega dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna isuk mateni para Pandhawa ning ngatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek no Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Nggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten lajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulungi karo sampeyan mangrasake dhewe lakon iki sampeyan.
dados sundi paman. Lagu malah paman pati sengguni ingkang dados tok sumbering perkawis. Ora usah kuwatir. Wong gleleng iki nek ora kaya sengguni ngene iki ora gleleng. Panjenengan anggenipun goroh sampun kadenangan. Aku iki kenangan goroh iki bola-bali. Nyatane ya ora apa-apa. Ning aja mbok sebut pati sengguni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngestina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartamarma keparo Maduka. Tontonen le, nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning pati sengguni. Leng gunake utek, leng gunake akal pikir neng kene iki. Contonen ya ngger Kartamarma. Kula ingkang sowan jinuwun. Walik sandang kudek wok simbar coco, kudek wok simbar coco. Uang walang mentis nyugeng sir. Kulo ingkang sowan. Ayo. Nuwun sewu, kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Mangke riyen. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngestina. Lho, sinten? Kula Patih Ngestina, Patih Sengkuni. Sinuwun Ngestina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladalah. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelo Suket. Isti mestani dateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Iya. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngestina? Lah cariyosipun mekaten. Kula menika nembe dipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakathahing ngaji jaya kawijayan. Tinatah mendhat jero menter trumbak bengkung sinutuk utung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung. Ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngestina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu jaya kawijayan kula susul teng Ngestina. Lah kok tinemune sak menika malah mboten wonten mriki. Begawan Durna menika nuwun sewu, saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan. Lho, sebabipun? Sebabipun dinten sak menika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa. Mangliyen. Guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi? Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sak mangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangke riyin. Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuh sapa padane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru lek ku daftarke. Wah, lha brosure Pagurun Sukalima. Fakultas Jaya Kawijayan. Lan sak pitulungipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna. Ning temune jebul Durna menika nuwun sewu, watake angkara budine candhala. Wah, untung rung sida ketemu. Nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku sintuk ngelmu jaya kawijayan mesti ora ana nyatane mergo guruku pakartine sang isoring dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput menika pakarti ngembutan sae. Inggih, monggo akhiripun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, ning nek pakartimu sak isoring delamaan ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis ya men iku dirasake. Pakartine dhewe ya disrasak-rasake dhewe.
malah Antasena ngenten iki. Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsani kon ketekan kira jejegane raine. Ngenten iki. Lho. Niku sing ngomong sih to. Sing ngomong Antasena, panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nuduki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang. Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelo Suket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Muni ngenten iku. Wah, perkara dudu perkara Durna. Ning perkara lar jejegi rupane Lokayanti. Pinter ta aku. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono kuwi uripku godhang. Wis, rasa dadak kowe mikir sing werna-werna, golek otromos. Nggih. Isen ana jarang sing panas, aku tak sangu kopi karo kloso, gelar kloso munjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat, monggo kula dherekaken. Gustine juragane ngundang tanggang bilang gendacap gendacap wonten dawuh kok nun aku ra sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkur murka. Sebab dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa kok. Wow, lung heh Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah ya syukur yang ngunduh wae ing Makarti kok ya. Lah iya, lah sebab Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten apa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe togo kok buantere ora jamak. Kok aku arep golek Antasena. Lho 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 lho. La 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 la. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandake karo aku, Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalindra Terbelo Suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi yo. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangkir yen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngestina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah. Piye lung kasih tahu? Ya. Nuwun sewu nggih sinuwun. Heeh. Sengkune niku nuwun sewu. Nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus. Ngoten. Landhep tur nieng. Sapa sing kejeplak cangkeme sengkune mesti infeksi. Dadi jalaran patine nek wis mati sengkune seneng. Nika niku rajaning wong licik, rajane wong akalukile elek. Pikiran ini ku saben dina mengedu karo sak pepadane ngurip niku Sengkuni. Arep tuwa ning menungso ratatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula sakniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sadi gagas. Niku mung didu karo Pati Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampean ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Niku titah ndugal kuarisan kinayoman dening para dewa katresnane para Jawata. Niku Antasena. Sampean maju golek Antasena, ketemu Antasena, perang kali Antasena, tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki.
kula detiki. 30 detik sampean ora sirna Margolayu berarti sampean wong pengpengan. Lho, ngilani karo aku, mboten ngilani saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampean iku akeh banget. Mati kabeh. Mungsuh Antasena, liya-liyane ya mati kabeh. Mungsuh Gatotkaca ya mati. Mungsuh Antarja, rajane ya mati. Mungsuh Sencaki, rajane ya mati. Dan ini sampean ajeng mentuke Antasena. Niki sampean klebu raja sing 3445. Bakali tekaning pati. Kula ndara tur kula. Mboten sanggup kula mangane sengkuni. Awi wangsul. Terus teng omah ngaso. Dahar dang goreng. Kali ngunjuk wedang woh. Niku malah temonjo. Nyetel uler kambang. Niku nek ndara tur kula ngoten mawon. Gok nun. Lungan. Ning aku wis kebacut mangkel. Wah, ayo siki lho. Angel dileke. Angel, ya wis ben nengke wae. Wis ora apa-apa engko golek juragan liya meneh. Lho, kok golek juragan liya ki ngopo? Sampeyan mengko ngayel Musa Antasena, mati pun aku yakin sumpah mati. Mboten golek guyon iki saestu. Mergo Antasena niku nuwun sewu. Nuwun sewu lho niki piyayi sing imbane kaya ora iso dipindak wewayangane. Ambuhe tenanan. Anak Werkudara sing nomor keri dhewe. Nomor pira? 3. Ibune jenenge Urang Ayu. Antasena iki, Antasena niku. Antasena niku. Monggo jarine teng mriku anak-anak Pandhawa nutuki Begawan Durna. Berarti kakange ana kabeh. Kakange Antasena sapa? Kakange Antasena niku sing barep dhewe jenenge Antarja. Niku ya mesti ana, niku ya ampuh. Mbahne dewane kula. Lho. Wah, mbahane Antarja ki dewane kula, dewane kula. Sampeyan musuh Antarja, Antarja kalah, lapor mbahane, mbahane dawuh kula sak donya ngeroyok sampeyan. Ora ta ya. Apa ora kowe? Sampeyan lenggan, parani kula. Sampeyan maem, parani kula. Sampeyan bubuk, parani kula. Wis ana ndek ya? Urung, urung ya para berarti parani kula. Monggo ulane werna-werna tur. Wernane dhewe-dhewe. Bisane ya dhewe-dhewe. Dah grama. Lare. Angon. Demung. Macan. Demung. Elok. Ora ana anu demung kebo. Bandotan macan. Sing gawat dhewe niku ula sendok. Wah, niku gawat tenan niku. Asli kula ora goro niku kae sego goreng yo entek. Kae bakmi yo entek. Wah, saya nek ana jodone ula porok. Wah. Lengires cepet banget. Wong kula kok padake sendok lho. Enyah ta gak. Senengane ora. Sing nomor loro jenenge Gatot Kaca. Niku ampu-ampuhe menungsa. Mergo niku dudu menungsa ning robot. Lho. Robot, robot. Pancen diblebet kulit menungsa ning jeroane wesi kabeh babaran kayiwangan. Tau tadi dijedi teng kawah Candra Mawa. Candra Dimuka. Heeh, Candra Dimuka. Kabeh awake diganti wesi, sirahe diganti wesi. Mripate diganti Surya Kanca. Untune Gotri. Oh. Lengene Linggis. Drijine Gunting. Wetenge Drim. Bokonge Ceret. Uyuwe wedang kopi. Ya ha ha. Wong lho. Aku ya terus-terusan kok ya. Kene iki le ngarang angel e. Niku tenan, mboten ngapusi niku asli sumpah. Oh, tenan. Monggo sing diincer sirah. Gatotkaca nek wis mabur nganggo caping gunung. Caping Basunanda. Caping Basunanda. Kalih kutang. Gara kacang gak kutang lho? Iya. Jenengnya siapa? Ayo dibaleni. Iya. Ndak ora kompak. Ora kompak ora. Anggo caping Basunanda. Kutang Prastini. Aku gak ngerti jenengnya lho kok. Kutang Antrakusuma. Antrakusuma. Kutang Antrakusuma. Telumpah.
Madu ka cerma? Cerma pelentung. Cerma pemilu. Niku, ini di newes matek aji norokan toko, wah apa-apa murup kaya geni niko sampean canda silai cek diremet krep ngono prul modar modar tenan cekel silai cek diremet teng pletek pletek niki ilat niku melet moto niku metu matane sapa? Matamu kuwi wong cangkeme ora aku ya mung jenahke kok ya wah. Neng aku wis kebacut loro atiku. Nggih, nek pun kebacut loro atine nggih gek menyang. Petoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Nek men digotong ya abot kok ya mengke kula goleke tuli luli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Golek ya, Kok. Nggih, nggih, monggo mawon ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang ditantang karo Antasena. Monggo mawon lho dereke sinuwun. Tutut lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo omong purun anggono magawe kelairo wang wang kok nun eneng wong iki ngadek nang ngarepku mripate mandeng tanpa kedep. Lho. Wah, dhuwur sirahe duwe uci-uci. Piye lho? Tutuwi wae. Sampeyan wae goleki sinten? Goleki Antasena. Lah, niki piyaine pun teng ngarep sampeyan. Lho. Iki Antasena kok? Nggih. Wah, edan. Wah, detek piateke sembodo. Sapa kowe? Lho. Ora basa. Wong sampeyan ora basa kok kono kon basa. Sampeyan ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok sapa iki Nalendra ing terbelo suket Prabu Lokayanti lho kok nggawa tikus wirok semono gedene lho niku mboten tikus wirok den wong lho kowe iki rak togo kae to nggih milung ndi siap bos rene hati-hati lho lho mati aku kok nun sewu kula mboten apa-apa kok Rene yo Rene nggih ora mboten dinama-namake to ora Rene yo bismillah ngopo ya engko nek mates ngono modar tenan aku tangane gedene semono-mono ya ngoro kok urung dereng nemeng trimo 76 yo satria kok sasane 76 Matenun ke? Ya. Sopo iki? Anu juragan kula. Oh. Ngopo? Golek sampean. Arep apa? Duka jengajar sampean apa pripun? Lho, lah salahku apa? Lah wong sabrang niku ora salah ora kleru anggar ana masalah terus bers-bers pun pateni mawon ndak kesuwen. Iku anggap ora apa. Anu mboten sing kleru aku. Malah kon mateni ora. Bilung ki menungso ora tatanan kita tak gaji per bulan. Ini kok belas orang aja nih karo aku abang keliru leh omong kok ya kayaknya ini buat nonton sampeyan nih untuk sini iya ngono ya ngono nih ngejo ngono ini maksudnya beribun lu tegesi ngajar Begawan Durna nih ngejo ngerasani karo aku rasa nantang karo aku rapi tau kok dadak nyebut jeneng yang lo Lokayanti kue ngandake kue molo Begawan Durna terus kue ngomong karo Begawan Durna ayo kandak nomor itu yang jeneng Lokayanti ak jejekane raine kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora tepung wae urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti wo ya wis tak akoni wae tak akoni arep apa kowe Lokayanti siswani Durna ya hae Durna cukur gundul
ajar karo kakangku. Kowe murite to? Aku murite. Malah kene nek njaluk tak ajar sisan. Lah rak tenan to, kok. Tegese bener. Bener panjenengan Antasena iki nyumbari karo aku. Nggih pun riku. Yulung yo. Ya. Mulih ngegrab yo, Kak. Yo. Acah. Padake cah tipis ya, Kak. Ha iya. Kurang ngenteni ratu gustine awake dhewe. Kae iki cetha mati, rasa dinten iki adek golek angkutan pulang. Golek juragan liyane. Lah iya ya wis yo. Yen ngono kowe wani karo aku sing dawet dene apa. Parat. Kongas. Adikang, adiku, adikuno. Gembelo siramu geleleng pacamu. Hmm? Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Napa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok, ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Heeh. Mboyo dinehi watu nggo tenger. Ngono nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis do wis ngegreb bali kok. Sopo Togok karo Bilung? Wis do ngegreb bali. Ha, Durna nendi, Kang? Tok cok nendi? Tak taleni karo wit. Antar jedan naleni wong tuwa sing nggon semut kaya ngene to. Yang. Ngantel ora. Wis tekan nggih yo Kang. Bapak doyak yo yo iki. Dan Gatut Kaca kinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parta maneh sakti nira ing jaran wang-wang semunggar cita ing Gatut inggih Rama Kyai tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai mugi antatus ning kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midono dateng pun Yaya Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mbekian tetresna ing kawuringan bilih Yaya Abimanyu mboten lepat. Sinuwun Dorowati Kanjeng Prabu Ndawaraka ing kemapan wonten negari Ngamarta, man menika panjalmaning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak sapa sing salin wujud dadi Ratu Ndarawati nyuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama ingkang dados nalindra Ndarawati inggih menika Eyang Durna ing Soko Lima. Wah cangkeme meneh adine are melu-melu sik sareh sareh aja kesusu Pak aku sing iso mbuka wewadi sing tumandhone negara Ngamarta aku Cubriya wae ireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka James Lima Soto mulai aku terus karo Kakang Antarja neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah aku sik aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, durnane garene Kang Antarja. Oh,
tak bali neng Sukolimo, aku tak mulih neng Sukolimo. Matur karo piyai seneng buri musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa? Noleh yo. Noleh kok digletek ndase. Heeh. Oh, warga utara. Warga utara, aku ayamono yongger muridku siswaku. Durno bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu antuk sena. Disuweki nggo sisi. Dosena saedan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhakke anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Pancen bener aku sing dadi Ratu Ndarawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah. Oh, kaya wong iki nek isin terus ngono kae. Wah. Piye kan iki dikapake ape kan? Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono. Nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku. Mati. Gelar pandan moncor tinon lir kekonang surem sorot edan padang oh.
Sarawu paduka Kanjeng Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya, Yungkir. Anak kocah bagus Abimanyu. Nggak tompo ngatur kebekti karo pun ibu, pengestuning pun ibu tanpa nono ya kulup. Wabun dinggo jimat, daya nono yang kasantusan. Kanjeng Ibu Woro Sri Kandi, kulo ngaturakan bekti kulo kunjuk. Atau batok batak tompo Abimanyu. Orang-orang pengestuning ibu mu tanpa nono ya ngir. Nggih kulo pun dinggo jimat paripe. Ndoro sembodro kulo ngaturakan bekti ngiten. Iya kakang Semar ndak tompo Doroworo Sri Kandi kula ngaturaken bekti patobat Pak Semar ndak tompo pangestu tamanono nggih Doroworo Sembadra bekti kula kunjuk nggih Den iya Nala Garing Doroworo Sri Kandi bekti kula kunjuk patobat Nala Garing tak tompo Doro Sembadra bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tompo Doroworo Sri Kandi bekti kula kunjuk patobat Petruk tak tompo Doroworo Sembadra bekti kula kunjuk iya Bagong gak tompo Doroworo Sri Kandri Sri Kandri Sri Kandri bekti kula kunjuk patok-patok Pak Bagong tak tompo mengis tuku tanpa nono nggih truk nanti bujung nabi truk loro mongko sing siji loro sing siji galak ya seneng no aku seneng seneng anak kira-kira kepingin roman sing kira-kira alusan ya karo Doroworo Sembodro sing roman sing nganggo kamplong-kamplongan yo karo Doroworo Sri Kandi. Patu-patu sing arep roman karo dapurmu sapa? Eh, niki-niki mung mbok menawa kok. Kowe keseron nek omong kok yo kowe kok roman karo Doroworo Sri Kandi ora. Abimanyu wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Kaget pikirmu pun ibi prapto. Ana ing kasatyaning Tanjung Anom. Gurawalan ana sing manah kula. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa dene Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Tanjung Anom mestinipun boten perlu rawuh wonten ing kasatriyan menawi Kanjeng Ibu betahaken ingkang putra tumuli ingkang putra ingkang badhe sowan wonten ing kasatriyan Madukara Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Ibu kaya ngene rasane wong kang kabondo rasa tresna lawan anak ingkang angka loro mung mergo saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyono-nyono ibumu nyumpena wonten ingkang kababar kawur sita madyan ing pasumpenan ora ana liya kejaba amung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledhang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendang kapracundhang nganti guragapan gono pun ibu wungu soko nendro tumuli anganti lawan adiku Woro Sri Kandi praptono ing Tanjung Anom tilik marang kerja ning anakku yoku yongko wijo yongger Abimanyu gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ing direng antus pari bersama imbal wacono ingin melebet wonten ning kasatriyan Tanjung Anom nenggih Raden Arjuna datusaken kaget kadurukasan nggih Sang Woro Sembadra tuwin Woro Sri Kandi wau semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu kasrepan tingkah ing mungsu niran padha kadang Kanjeng Paran ora ngerti sangkan parane rawuh ning Tanjung Anom iya ibune kula aku ingkang prapta ning Tanjung Anom bekti kula konjo pangeran iya Sri Kandi ndak tompo ana apa Kanjeng Paran dene sampeyan rawuh ning Tanjung Anom kaget rasaku bareng aku mlebu jroning kasatriyan ora weruh kelawan atmajaku ya kuwi Abimanyu tobat tobat Kanjeng Paran apa to ingkang gumana musik ana ing paningale Kanjeng Paran
anak mulan nang lenggah ning pepungkuranmu Kanjeng Taran. Abimanyu, kula wonten paring dawuh. Kanjeng Rama, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kagiyat raosing manahipun ingkang putra dene jengandika Kanjeng Rama. Paring dawuh ngupadi dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Nggir. Saka gedhene labuhanmu tu mraping Praja Ngamarta. Raya-raya pun Rama prapta ana ing Tanjung Anom sayekti mung bakal maringake bebungah. Ingkang bakal sira tampa saka wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken kuwi sampun kula lampahi. Dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Uwa Prabu Darma Kusuma. Ora sandhadakake antakon. Moro gage tampan ana Abimanyu. Monggo Rama kula trinampi. Namung sejatosipun kula mboten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Uwa Prabu Darma Kusuma nyok tampan ana wong edan taun. Setan kabeh. Kang kowe iki, wah, ayo bapake gawe kaget. Reng tangi reng, cek kok diwicak Semar. Ora iso tangi. Ayo bapak geget-geti ora. Lah kok dadi kaya ngono? Lah kok dadi kaya ngono terus? Lah kok dadi kaya ngono, Gong? Setan kabeh. Kae piye kae kok ana swara maklothak? Buantre ora jamak. Daramu Abimanyu kontal. Iki ana ing perkara apa Petro? Lah kok bendaramu diajar bapakne kae piye? Kon jempalani dateng Abimanyu. Lepat kula menapa? Klentu kula menapa menawi kula nandhang kalepatan? Sampun ngantos namung dipun jempalani. Nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak Kanjeng Rama. Kuluputmu mbok kendhit mbok impit. Kowe ra ngakoni marang kaluputanmu. Abimanyu. Tangeh ana wujuding maling ingkang ngaku yen to nyolong sewijining barang ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Aduh Kanjeng Rama kula mboten mangertos ingkang paduka kersakaken yen kepengin ngerti nyoh tampan ana tangane Janaka. Kanjeng Rama, iki menapa paduka kirasa dhateng kula? Ngapa? Loh, ora basa karo aku. Basa ngapa? Ya wong tuwa anake diajar kaya ngono. Nganti metu getihe nggon mestakane Ndara Abimanyu sampeyan niku kelingan apa mboten? Nika niku Kang Putra. Nika niku putra panjenengan piyambak. Ana perkara dirembug sing apik-apik. Ora kok sak kepenake dhewe. Piye, Tru? Modar. Ora iso mbelani Ndara Abimanyu. Aku sing nyegat Ndara Janaka mesti ora bakal. Kanjeng Rama, kula lepat menapa Kanjeng Rama? Aduh, Kanjeng Rama.
diajar Bagong diajar karo Ndara Janaka dipolok. Piye to maremu aku gayane kaya Ndara Abimanyu malah ora leren ning ajar Kanjeng Rama ora ngegaki rokok blas. Oh biasane iki Rama brul paling ora kerbau. Ayo nek ora ya jambu bol. Ayo ayo mam piye kae Ndara Abimanyu kae kon ngado wae kon mlayu karo Ndara Waras Sembaja mbangane ngrekoso mungsu Ndara Jan. Manyu menika betul pancedhal kok dijempalani sampeyan ae dhewe patu-patu Pak. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah wingi sore sing dijempalane yo Sri Kandhi mungsamu. Sri Kandhi mungsamu legane ngono wae. Sri Kandhi, ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sifat jembaring mbuh tibamu Woro Sri Kandhi. Istri pun boten lepati pun kadang kula pun Abimanyu nanging mugi paman kersa sak mangke nenggo suwanipun kadang kula pun Dimas Antasena. Gatotkaca Semingkir paman Gatotkaca Semingkir kula namung ngemutaken bayi wingi sore ngerti mopo. Bapakmu mentolo jempalani karo kowe nganti kutah lutiro mestakamu kaya ngono. Kanjeng Ibu kula mboten lepat kula mboten rumaos damel kalepatan kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten. Ayo lunga saka Tanjung Anom bae. Rapo sabdaning gukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca Widara Yaksa wonten dawuh menemban Widara Dewa sawetara pancen awake dhewe mapan ana ing pertapan Widara Payuk. Inggih kowe tak jarwani sejatine munggon kepengin nyadong kalawan wahyuning Hyang Mahanasa wahyuning para dewa nganti tak riwangi wujud brahmana kaya mengkene. Lajeng kados pundi mangke marginipun kene lunggu amburi kene dalane wis saya cedhak Widara Yaksa. Thank you.
mangkah anggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludo kundur ketop ing nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widoro Payung penemben yen sampeyan dangu kelawan aku Woro Sembodro Woro Sembodro inggih penemben iki anakku Abimanyu wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan penemban penemban mergo saka cengkilinging bapakne bocah iki bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kutah Ludiro kaya mengkono mula trimo aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan penemban lilan ana aku tak mapan neng pertapan kene ora ketang ngomong sedih lho ngiyup ngayom karang sampeyan penemban aduh sang dewi nyuwun pangapunten kula menika mboten ateges mboten ngeparengaken panjenengan mapan wonten ing mriki mboten namung kula menika badhe kisah sawetawis penemban arep tindak menyang endi kula badhe kisah dateng Suralaya amargi kula nampi dawing dewa bile jawata badhe ngawontenaken tata upacara upacara apa inggih menika mlebetaken titah ingkang lepat dhateng kawah Candra Dimuka nimbali sagung para brahmana ingkang sampun tinampi kasutapanipun titah menika klintu krana ngrisak pasrening kayangan Suralaya amargi dawah wonten ing kayuwangan tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemlungaken wonten ing kawah Candra Dimuka sopo penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candra Dimuka miturut sadaning dewa wonten kalih pawestri lan jaler ingkang setri nami Woro Srikandi ingkang jaler nami Raden Gatotkaca sang dewi muruk kamurkaning sang Sembodro eling-eling wujud ing wanudya parandening mangke lamun duka salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung buta Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksa Sara Maruta penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Srikandi sing lanang Gatotkaca. Srikandi kuwi dulurku wedok Gatotkaca kuwi anakku lanang. Aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Abimanyu aja melu kowe mapan ana ing pertapan kayangan tak gawene sungsang bawana bali. Aku tekan repat kepanasan gori selo matangkep ditutup dening Bathara Cingkara bolo bolo upoto apa dikira aku ora iso ngrubuhke gori selo matangkep lak getak kamplung boti pamwa kayuwangan ketinggal geger sangganing para jawata sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun wonten menapa
talar kencang laru doyong pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe wonten yaksa ingkang ngamuk punggung wonten ing kayiwangan damel geger damel risak nguwuh-uwuh pengen pinanggih kan Adi Pramesti Bathara Guru di Guru. Iya, kita sapa? Yakso gleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dununku aranku Badra Yaksa. Badra Yaksa. Ya. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing kayiwangan? Merga para dewa wis tumindak ing ora sak mesthine. Tumindak ora sak mesthine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Sri Kandi karo Gathutkaca tiba ning kayiwangan mbok luputake. Mongko araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Wong tiba ora jarak mbok luputake kuwi adiling dewa menyang endi? Ora mbalekke Sri Kandi karo Gathutkaca. Kowe tetep bakal nyemplungake Sri Kandiro Gathutkaca kayangan tak gawe sungsang bawono balik guntur geni guntur angin sirnakno Badra Yaksa. Pun balekke mawon, balekke mawon. Nyatanipun kene guntur geni guntur angin buta menika mboten menapa-menapa lho, Dik. Ah, menika pancen pepethingan ing titah. Pitataning jalma. Ayo wis bener ngendikaning Kyai Sepuh. Wong sing tumindake bener kuwi mesti diayomi dening panguwasaning Gusti. Nyatane ngajeng wujud buta ning pangartinipun sae. Ngresaken dhateng menapa? Ing samun dipun ngendikaken dening buta menika kala wau. Buta menika dipun ayomi dening panguwasaning Gusti. Mekaten Kakang. Nggih. Yo balekke ora. Kula mbok balekke tak gegulung Kakang Trodo. Sri Kandi lan Gathutkaca dipun wali saking Pakunjaran. Sak mangke kula paringi gesang yang sakmurwat kalian titah sana sipun boten lepat boten gak kaya kira ngaten dia rata. Sri Kandi kula ngan maring ada bu. Kita ulun luari ngaturaken panuwun Bu Kulun Gathutkaca. Kita ulun maringi pangapura matur sembah nuwun Bu Kulun. Badra Yaksa gandeng Sri Kandi karo Gathutkaca wis ulun luari. Ulun balekake ana ing jagat kita uga ulun dawuhi bali ana ing jagat. Yo ngestoke dawuh Bu Kulun. Kusuma ing lho Gusti Ayuwara Sembadra sampun rawuh malih wis bisa ngluwari kelawan para Sri Kandi Perembahan aja syukur-syukur nae ngaten Dewi Wara Sri Kandi mboten sios dipun lebetaken wonten ing kawah candra dimuka matur Perembahan ngaturake panuwun ya Perembahan inggih samengko piye Penemban apa mbok tampa pasuwitanku kula tetep badhe nampi pasuwitanipun Gusti Ayuwara Sembadra miwah Gusti Ayuwara Sri Kandi patobat matur nuwun Penemban matur nuwun
Menika sinten Gusti Ayu? Ya iki wong tuane anakku mau. Nyusul mrene. Batu-batu penemban, nyuwun pengayoman penemban. Nggih, nggih, gampil, gampil. Raden, panjenengan sinten? Aku Janoko. Kowe sapa penemban? Kula Begawan Widoro Dewa. Widoro Dewa, nggih. Wong wadon loro kuwi bojoku kabeh. Nggih, kula ngertos dudu. Kowe semoh dadi bojone wong bagus ning Kejem. Anake dituthuki dhewe. Matur-matur lho kula sampun mboten purun dados garwanipun Raden Janaka wong bagus ning Kejem. Trimo duwe bojo tuwa ning Gemati. Nderek nemban kemawon. Kowe melu penemban Sri Kandi. Inggih, ya wis nek ngono aku ya melu. Mbok kula siji penemban. Widoro Yaksa kowe iki ngapa melu-melu? Wah, kaya ngono e. Senengane kok malah melu-melu. Tak jaluk penemban. Lho mangke rumiyin to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki. Yen ora entuk tak jaluk, pertapan kene tak obrak-abrik. Lho lho. Raden menika nuwun sewu, satriya bagus kok brangasan kados mekaten. Lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dateng pertapan? Kowe ngrebut garwaning Raden Janaka, Wara Sembodran, Wara Sri Kandi. Kena boyongen wong wadon loro yen iso nyingkirke Janaka Widoro Yaksa wonten dawuh wani ora tak du karo satra iki wah kiaklak limpane ayo Widoro Yaksa candhek ing Begawan Widoro Dewa. Raden Janaka, kowe arep gawe geger pertapan Widoro Payung. Ayo sirnakno Widoro Yaksa pecah sirahmu. Orang gondro sepiro kekuataning Sang Widoro Yaksa. Mengsah Raden Janaka. Nalika semanten deni dak diadani datan saged nglawat ical wujuding Widoro Yaksa nenggih satra ing garba Raja Raden Harya Setyaki. Wah! Setyaki, iya kasinggihan mekaten Kakang Mas. Lah kok dadi kowe ngrincangi Kanjeng Koko Prabu anggenipun mangun topo Koko Prabu sopo lho menopo Kakang Mas mboten pangling menopo Kakang Mas pangling dateng lagak lagu lagianipun kulo dato cantrik mesinipun penditanipun penjenengan sampun saged bantam aduh Koko Prabu ko. Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widoro Yaksa babar kadang kula ing garba ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Koko Prabu paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Aku ora matur kaya ngono. Lan aku ora paring pangandikan kaya ngono. Mbok menawa dudupun Kakang blegeripun Koko Prabu Ndarawati. Nanging aku sak suwene iki mapan ana ing pertapan Widoro Payuk. Sing wigati napake kasutapanku Janaka. Lajeng sinten? Ngerti ya Janaka? Sapa to ingkang aring mangandikan? Yen to ingkang ya kuwi nyolong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Abimanyu Tanono Lian. Aduh.
Untung ora pas cangkem. Nek pas cangkem piye? Senengane iki nek wong aku kok ditirok ke topet iki aja kurang ajar to mboten. Wis tok wis. Nggih. Nggih. Wah, iso dadi kesempatan bersenda guru nek ya ning susu-susu ngenten iki. Arjuna kula wonten paring dawuh. Mengko kowe mesti bakal ngerti dhewe, Pakde. Aku sowan, Pakde. Bapa Durna tok mbruk kene-kene Antarja. Aku sing matur, Pakde. Aku sing iso gawe pepadhang negara Ngamarta. Pepadhang piye? Bapa Werkudara nalika Sumar mateni karo Kakang Abimanyu utawa adiku Abimanyu. Terus Bapa Janaka tekan Tanjungan Ungu ya arep mateni adiku Abimanyu. Mergo saka sapa? Mergo saka lambene Begawan Durna sing ngandhakake nek Ndara utawa Abimanyu kuwi nyolong pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Lho, sing ngomong Durna, Ndara? Iya, Truk. Wet. Petro wis esuk, Petro wis rasa macam-macam. Petro iki wis esuk kuwi arep ngopo kowe iki? Setan tatanan. Wong ngerti sore mau ngono aku metu sore-sore. Melu ngajar ora. Gong, eh. Ndara Kresna sing palsu wis kebadaran. Lho, sampeyan to? Begawan Durna. Tulon cangarke, Ruk. Lho. Mumpung aku kepoyo. Arja ya, Tru. Aja gong kowe ora sopan ora. Ya wis, kowe bareng. Wah, as kuwi. Wong tuwa. Wah, antil watu dasmu kowe. Nesu kabeh tak ajak gojek, nesu kabeh wis gojek aku. Gareng nesu, Petro nesu. Bapak Durna benjang malih sampun ngaten nggih. Menika mboten prayogi. Oh, nggih, kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun pangan. Antasena, piye culke? Yo. Ben kundur. Yo, ngono bali kono. Bali. Wis ya Antasena. Yo. Makasih. Yo. Petra wis ya? Sik. Drit, dene drit. Ma, dene drit. Ma, wis tau Petra wis. Nyangoni oh sampun gen kula nyuwun pamit kula lepat bincang malih menawi dipun wangsuli kula sampun boten ngertos menawi anak-anak pendosa sami mriyana lho Bapak Pendhoan oh nggih kula nyuwun pamit gen nyuwun pamit. Antasena nggih aku matur nuwun dene kuwi iso madangke negara Ngamarta heeh baliya Antasena ya Antarja Bali ya Jengger. Ih, ngistaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro, Nun, Abimanyu nendi teng rika? Ning ruang ngopo? Mboten ngerti lagi dijahit sirahe ketok niku. Sampeyan yo kemempengen le mola nganti sirahe metu-metu kaya ngoten. Aku arep njaluk ngapura. Werkudara. Werkudara teng Amarta. Niki teng Widara Payung to. Oh iya. Lali aku. Coba Petro undangno kono. Lah ra tenan. Aduh. Pun kula mawon-mawon sing ngrampungi. Ora aku ora percaya pun Werkudara takan. Wateke aji pameling Petro. Waduh. Kowe iki aja guyang-guyang aku lagi matek aji. Deprono, ora tekan-tekan perku dorong. Iso menang ora kowe? Rapalku kleru iki, Mang. Iki aku tak matek aji pameling mung Werkudara tekan kene. Oh nggih. Ku anggura meneng tak tutuk watu sirahmu kowe nggih. Wis meneng. Saki serius ndak ora ramu rampung. Yo. Hmm?
Neng ngapunten. Ayo ora krasa metu dhewe. Metu dhewe metu dhewe mbok dikawal. Rumah saku saiki aku kalah lucu karo Kresna. Sampeyan iku sak ngendika-ngendikane malah geli. Wis kowe nek ora meneng ndak ora rampung-rampung metu nggih. Kanggo nimbali werku Dara. Nggih. Jagat iki resik ana ya. Bali meneh. Begini meh mayar. Tak kene mlayu. Aku cah nekat ya ora ngono pikiran piye-piye. Gus pun bablas sengguni. Sipat barat tiba papanmu dewi-dewi. Mir, nengar nyambut gawe iki melek sik. Dorong kono. Salah madep. Den, Semar piye? Sing jeneng mati menika wonten tiga perkawis. Sura Sudira Jain Kangrat. Soh Brasa tak kawin kadarmu ayung makro ayung sampe pinanggih. Kok malah ngrembug kok? Sampun paripurna. Ya. Purwa Madya lan wusananipun tiyang gesang wonten alam dunya menika lair netepi kewajiban lajeng sirna margolayu. Ketroki setan ana wong kok go bandem wong. Mugi-mugi lestari sedayanipun wilujeng sedayanipun. Tansah winantu ing kawidadan samudayanipun. Mboten wonten setunggal menapa. Papan mriki pinaringana karahayon, katentreman, kawilujengan, kesarasan lan nampi barokah ing Hyang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca ugi pinaringana waras. Tansah lancar anggenipun. Anggenipun minangka dados titah ingkang tansah memperjuangkan seni lan budaya. Pinaringana waras samudayanipun. Niring sambikala kula nyuwun pamit sak kanca wiwit dalu menika dumugi dinten menika wiwit mriki dumugi griya niring sambikala lan tansah mugi mbincang tambah laris samudayanipun. Pinaringana tanggapan ingkang sak kalangkung kathah supados dayanipun menika saged manggil. Kok matane kok abang jengkel tenan aku. Bapak kula wah malah
kae to malah genduran kae to. Wilujeng, wilujeng, wilujeng samudayanipun, Ndara.